iki mau gak sida kok In. Apa Sam? Iku mau gak sida. Ya wis ngene lho In ya apik-apian In. Iya Sam. Aku delok nggonmu, kok awakmu kok ya delok nggonku In. Maksude PRGI iki lho ya. Aja kleru ora le biji. In lagi kleru kabeh mlungker nu In. Mlungkere blantong In, medeni wong. Apa inteh apa kowe tresno kanan apa inteh piye kok sampe tresno kundha
Dik. Aduh